Panas ora? Panas. Panas watune saya kena. Enggak sih gue bisa. Kurang dugi. Gula nih ya. Panas satu nih. Panas ora? Panas. Panas watune saya kena. Enggak sih gue bisa. Kurang dugi. Kena bakar tela gue. Panas kena kono kan enak tuh. Ikan ngulang ah. Mas menangi. Nggih, kula tasih teng mriku. Nggih. Saking bawaan badhe teng ana sapa. Dilala kak mahripi teng Segurong ngeten. Lah iki kula mahripan sing teng Segurong lho. Wonten rinsane teng mriku. Nggih. Barang pun ajeng wisa nika setengah pitunan niku lho. Kula pangat mriki. Niku nyalep SS niku teng andap. Nggih. Nyalep SS niku. Pun krungu suara niku banter. Wos ngoten. Tapi lebih berkelampengan gue. Bikin ulang-ulang. Balik. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.